kasih spesial buat semuanya. Siska Rizkia. Lino Jaya Audio, terima kasih. Terima kasih. Dek Siska Liki. Terima kasih. Sayangku sing ayu dhewe. Bagus dhewe sayang. Purun nopo bakal tak usahake. Tenan pondok. Ibarate seisi bumi nggo kowe. Sing tenang ojo kuwatir. Tenang, Dik. Sayangku ning kowe ra iso disetir. Aku ora bakalan muntir. Ora bakal lentur, ora bakal muntir. Bungaku tembus tekan kayangan, krungu swaramu, swara nangismu. Ora bakal cukup lautan mangsi. Ukir indah ayumu koyo widodari. Mungkin iso endek emudan laku. Ayo aku sawer. Ceritane gedene rasa sayangku. Naik sini yuk Kak. Ayo maju naik Mbak. Ayo Kak, ayo naik. Gak apa-apa. Sing tenan iya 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 ojo kuwatir. Sayangku ning kowe ra iso disetir. Puas. Ora bakal lentur, ora bakal muntir. Terima kasih. Ayo Mbak, sampai tadi ya. Matur suwun. Oh, nyaman aja. Alhamdulillah. Bos, balik papat. Ayo. Sing duwe kilo 17. Asik, asik, asik. Ayo naik Mbak, naik, naik. Naik aja Ayo. Bapak. Tepuk tangan dong, tepuk tangan dong. Bungaku tembus tekan kayangan, krungu swaramu, swara tangismu. Ora bakal cukup lautan mangsi. Ukir indah ayumu koyo widodari. Mungkin iso endek emudan laku. Nyeritane gedene rasa sayangku. Asik. Sing tenan iya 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 ojo kuwatir. Sayangku ning kowe ra iso disetir. Ora bakal lentur, ora bakal muntir. Kopak kopi, kopak kopi, kotak kopi, kotak kopi, kopak kopi, kopak kopi, kotak kopi, kotak kopi. Ajudan sing wali. Pancen nasi. Dek Siska, Tawo. tambah cantik saya. Insyaallah. Luar biasa. Ajudan.